Geguritan kidung saka gunung dening Wara Puspa. Atos saka kutha, atos saka punjering warta. Sandengku gumuk watu, kayu-kayu waru. Kiwa tengenku, alas kong umyek tetuwuhan lan manuk tuwu. Atos ko ratu, atos ko toko lan papan belanja kang ngono iku. Tak sawang kali mawa kemricik ing banyu. Tak rasa ademing hawa ing langit kang isih biru. Tak sesep madu kembang kapyak ing semu, rumesep ing pandulu. Sumringah bunga ing kalbu. Aku mung bocah gunung, kemulku sarung, sarapanku jagung. Aku ora pinter gawe kidung, ora wasis nulis ngitung. Amung bisa tetulung bapak biyung, deres, apik cengkeh, nglumpukake klayung. Apa aku bisa ngepekke epek-epekku kanggo nggayuh panjang kahku? Apa kena aku duwe pangarep-arep kanggo uripku ing tembe ngarep? Apa oleh aku nglumpukake cipta karepen padha karo kanca-kanca? Apa aku bisa nyebadani prasawungan kang butuh reregane dipeni? Watu, gunung, satu kewan lan tetuwuhan, mitra ruangku ing wengi awan, bakal tak jaga saklawase jaman. Jaga terjang program perumahan, jaga tunjang proyek pelebaran, jaga gusur ngedekake pabrikan. Dimen tetep milih meninging wareh supaya lestari widise wilih.